Kerasan mondok. Amargi teng pondok wonten
pergi dan pondok pulang ke sinau maneko wani-wani macam ilmu pergi dan pondok dituri tawago sopanlah santun marang para guru ibu wonten pondok. Amin. Amargi teng pondok wonten abayai ingkang tulus ikhlas mengasuh kula. Amin. Amargi teng pondok lan ustada tulus ikhlas ngajari marang kula. Ibu bapak kula matur, kula krasan wonten pondok pondok kula kata konco dados ke kula kata pengalaman amargi teng pondok kula kata konco tambah sedulur saking ibu bapak kula matur, kula krasan wonten pondok amargi ten pondok kula nggih sinau maneka warni-warni macam ilmu amargi teng pondok dituri tawadhu sopan lan santun marang para guru ibu wonten pondok.
Alhamdulillahirrahmanirrahim.